Sehingga kemudian apa? Dengan cara beragama kita model ngaten niki, itu banyak orang tertarik masuk Islam. Iki yang mau sahadat malam ini siapa? Ini anak sahadat ini. Ini. Cobi, jenengan pirsa, endi ono pengajian ben pengajian ono sing gelem sahadat larang dhewe ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ja'alanallahu wa iyyakum minal a'idina wal faizina wal maqbulin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ja'alanallahu wa iyyakum minal muttaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Wa qala ta'ala ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallu ala nabi Muhammad. Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bil kurabu wa tuqada bil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khatimi wa yustasqal biwajil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasi wa nafasim bi'adatin kul lima. Sallu ala Nabi Muhammad. Imam Al-Ghazali itu kan mendapatkan julukan Sang Hujjatul Islam. Kenapa mendapat julukan Hujjatul Islam? Mergo Imam Ghazali niku banyak menjadi rujukan tentang persoalan-persoalan Islam. Niki wong pintere ora umum. Kula dongake anake jenengan pinter kabeh. Tapi nyuwun sewu, dari sekian banyak kitab, tulisan yang beliau buat, Imam Ghazali niku mlebu surgane mboten mergo kitabe. Tidak karena banyaknya tulisannya, tidak karena banyaknya karyanya, tetapi Imam Ghazali masuk surga gara-gara nopo? Pas nulis kitab ada lalat masuk ke dalam tinta. Lalate megap-megap diangkat dan diselamatkan sama Imam Al-Ghazali. Ternyata Allah ridho. Sehingga kemudian dinyatakan Imam Al-Ghazali masuk surga bukan karena banyaknya kitab, tetapi mergo ngangkat lalat. Laler. Laler niku basa Jawa aluse napa? Laler. Padahal laler niku nyuwun sewu, kewane Gusti Allah sing paling boten duwe sopan santun. Bar mencelok ning tai, mencelok ning rai. Nggih mboten? Mila dikatakan kalau seandainya manusia itu tidak punya adab, berarti dia seperti dzubab. Dzubab niku napa? Lalat. Bahkan nyuwun sewu, seorang PSK kemudian diangkat derajatnya oleh Allah masuk surga hanya karena adanya belas kasihan di dalam hatinya ketika melihat seekor anjing kehausan. Iki kok ana asu ngelak. Buktine apa? Asune melet-melet. Ana pancen asu niku gaweane melet-melet nggih. Ada perasaan iba kok mesake. Akhirnya napa ditulungi? Bar nulungi mati. Ternyata itu menjadi asbab masuk surganya Allah. Loro mawon sing kula contone. Contone tasik kathah. Nah, disitulah awake dhewe niki ora kena ngremehke amal. Ana kalane ketoke cilik ternyata kuwi nyelametke. Ana kalane ketoke gedhe tapi ora nyelametke. Pagi tadi kula tasik teng Jakarta. Mau teng pendopo kula cerita. Kemarin saya 3 panggung di Magelang. Jam 12 nembe rampung, saya dijemput sama anggota TNI, harus berangkat di Jakarta dan harus sampai Jakarta maksimal jam 7 pagi. Karena jam 8 kula ular-ular nasihat pernikahan. Jenderale takon kali kula, Pak Moeldoko, Gus, dari mana? Dari Magelang. Pagi ini baru nyampe, iya. Terus sekarang mau kemana? Mau pulang Jogja lagi. Loh, napa mboten kesel, Gus? Kula jawab ngeten, Pak Mul. Dari sekian ribu majelis yang saya hadiri, teng pundi mawon, mbuh sing istiqomah ahad paing, atau dimanapun saya mendapatkan undangan, wallah, Miftah tidak pernah tahu majelis mana yang diterima oleh Allah. Kula ora tau ngerti. Apakah majelis yang Allah terima dari seorang Miftah niku pas majelis sing jamaah kathah? Atau mungkin nyuwun sewu, ketika justru ketika saya menghadiri pengajian, panitia mempersiapkan, delalah udan, becek, tetapi tidak mengurangi keikhlasan ketika kita datang. 2 minggu yang lalu nyuwun sewu, saya hadir di sebuah majelis di lapangan, becek. Saya harus naik becak untuk menuju panggung. Begitu saya melihat ke bawah, jamaah dengan kaki yang tidak hanya berbasah-basah tapi berlumpur tanah. Kula niku nyekel dodok kula ngeten. Iso-iso wong kuwi mlebu surga luwih dhisik tinimbang aku. Kula tekone keri ditumpakke becak. Mereka bertahan sampai jam 12 siang ngenteni kula. Masuk halaman pengajian dari jam 7 pagi. Bahkan ono sing kelangan HP, kelangan sandal. Sikile kotor, bawahnya becek, atasnya panas. Kulo dadi mikir ngeten. Aku kok rumangsa dadi kiai zalim. Wong rekoso ngenteni kula. Mereka mengeluarkan hartanya, tenaganya, pikirannya, nyumbang. Diuji kali Gusti Allah Jawa. Maka dari situ kemudian kula ngeten. Itu yang menjadikan saya semangat. Ora kena sambat kesel. Ora kena ngeluh. Gak boleh ngomong capek. Sehingga kemudian kula sering matur, bukankah pekerjaanmu yang menumpuk adalah merupakan impian para pengangguran? Saniki jenengan sambat, duwe bojo ra iso diatur. Bukankah istrimu itu, pasanganmu, merupakan impian bagi mereka yang belum dikaruniai jodoh oleh Allah? Lah awake dhewe sambat anake nakal. Bukankah itu impian bagi suami istri yang belum dikaruniai anak oleh Allah? Lah jenengan sambat dompete isine titik. Bukankah itu merupakan impian bagi mereka yang tidak punya uang? Selalu saja yang kita lihat niku kurangi. Ya Allah, anakku kok nakal temen, diatur ra iso manut. Padahal di sisi yang lain Allah menguji keluarga itu dengan tidak punya anak. Diuji oleh Allah. Kita masih sering mengatakan, waduh aku sesuk mangan opo. Padahal hari ini banyak yang hari itu juga dia tidak bisa makan karena memang tidak ada yang bisa dimakan. Dolim awake dhewe ini. Maka saya sampaikan, bersyukurlah bahkan dengan sandal jepit yang kita miliki. Kenapa? Karena di luar sana masih banyak orang yang tidak punya kaki. Napa kok saya mau bandingke sandalku jepit sandale kayak apik? Mbok jenengan delok koncone sing ra duwe sikil. Maka nyuwun sewu, ketika berhadapan dengan posisi seperti itu, sing kudu jenengan kula utamakan apa? Pasrahe kali Gusti Allah. Kula bola-bali pun matur. Awake dhewe niki iso, ora mergo kuwasa, tapi mergo digawe iso karo Allah kang Maha Kuwasa. Kita mampu bukan karena kita mampu, karena dimampukan oleh Allah yang Maha Mampu. Kula wenehi contoh. Umpama orang itu bisa, seharusnya nyuwun sewu, polisi niku omahe sing paling aman. Soalnya napa? Tugase polisi ngamanke masyarakat. Ning nyatane kathah polisi sing omahe kemalingan. Berarti polisi yo ora iso napa? Napa? Kalau memang manusia itu mampu, kudune guru niku anake paling pinter. Soalnya napa? Guru niku tugasnya mendidik anak orang. Tapi nyatane kathah guru anake yo goblok. Nggih mboten? Kalau memang dokter niku pinter, kudune dokter niku paling sehat, rata-rata kena lara. Soale napa? Dokter niku gaweane nambani wong liya. Ning nyatane dokter ya lara. Dokter ya mati, nggih mboten? Kalau memang manusia itu bisa, kudune tukang kae omahe paling apik. Soale tukang gaweane gawe omah. Ning nyatane kata tukang ora duwe omah. Kalau profesi penyanyi itu nyuwun sewu, nyenengke wong, kudune Cak Dikin karo Nyimut niku makhluke Gusti Allah sing paling seneng. Wong gaweane nyenengke wong liya. Nyatane Halo. Nah, nyatane napa, Gus? Raine susah. Kok ngerti bojoku direbut wong? Kowe ora usah melo-melo, iki urusan rumah tanggaku kowe. Lah ora iso dadi jamaah sing apik mulih wae. Halo, mila nyuwun sewu. Disitulah kula nyuwun sewu. Kowe kira kena sambat. Banyak orang yang pengen ada di posisi kamu. Jadi nyuwun sewu. Di satu sisi awake dhewe sambat dengan keadaan dan kondisi, pada di sisi yang lain orang pengen berada di posisi itu. Mila pasrah. Apalagi kemudian dalam persoalan iman. Niki ada Mbak Nania Yusuf. Yang 1 bulan yang lalu saya tuntun kembali menjadi seorang muslim. Setelah dari tahun 2009 beliau murtad, 2022 beliau kembali menjadi muslim. Berarti nyuwun sewu, Mbak Nania niki murtad berapa tahun, Dok? 12 tahun. 12 tahun. Mbak sinten, Gus? Rasa takon meneng cangkem. Seneng lek wong diseneni, seneng. Lah ana wong wedok ngetek. Oh, halal. Kae lho Bam. Apa? Piyantune sing Oh iya. Payo, payo, yo. Mindah dene payo, piyo, piyo. Alah karo gadan kowe cemburu kowe kok gaya. Lanjut, Gus. Jenengan mon nate mirsani Kiai mateni pelawak dereng? Lah monggo bengi niki judule Paten Pinaten kok. Jangan sampai kemudian Allah itu mencabut karunia, anugerah, rizki, kenikmatan, kebahagiaan, keberkahan gara-gara nopo? Kita selalu saja mendahulukan ngudoroso. Ngudoroso ini bahasa Indonesianya apa? Kok ngudarasa cangkemmu, kok ngudarasa? Ngudoroso kok ngudarasa? Nah. Ngurangi berkeluh kesah. Salah awake dhewe niku napa to? Dalam memandang dunia itu selalu saja yang dipandang itu kesempurnaan. Sing sampurno. Maka yang terjadi napa berkeluh kesah. Banding-banding ki. Aku lah uripku kaya kae ketoke luwih kepenak. Wau sore kula cerita. Mak kula niku lak gaweane seneng gawe apa mun kerupuk apa pun. Opak. Opak ya Bun. Sing digawe mamake jenenge kerupuk apa? Eh? Bukan kemplang, eh? Karak ki lak raine digen kuwi karak. Kerupuk puli kaya puli ini kalau. Eh? Bukan kerupuk puli itu. Kerupuk puli ora peli, puli, puli. Nomor loro mamak niku pinter banget gawe marning. Marning. Popcorne wong Jawa marning. Lah niku disadi teng pasar. Satu ketika niku ana wong mara. Bu, kula pengen gawe marning kali kerupuk model jenengan. Boleh nggak saya nyontoh resepnya? Mikirnya orang pasti nggak boleh. Ini pasti akan menjadi pesaing. Lah awake dhewe niku biasanya ngoten to, duwe resep atau duwe menu yang kira-kira mau dicontoh oleh orang lain pasti ada bahasa resep dirahasiakan dengan resep rahasia. Oh jangankan bakul Indomie niku lho. Napa Indomie enak mau tambah apa anune bumbune? Rahasia. Karena khawatir napa? Khawatir dicontoh. Dibajak. Lah emak kula niku mboten. Kula kelingan niku, tasih SD ini. Wonge takon, kali mak kula diajari carane gawe marning iki, carane gawe kerupuk ngene iki. Tanggane ana sing protes. Bulik, lak resepe jenengan gawe marning, gawe kerupuk niki jenengan wenehke wong liya, kan sesuk dadi saingane jenengan. Mamak kula niku cara wong desa jawabe ngeten. Wis ora apa-apa yu. Usahaku iso dicontoh, tapi rezekiku ra bakal iso dicontoh. Nggih mboten. Tapi nyatane awake dhewe niki lak mboten. Duwe resep napa, duwe cara napa dicontoh wong liya mesti ra gelem. Nggih mboten. Soalnya rupa-rupa pelit niki. Rupa-rupa pelit. Lagi padha-padha masalah dicontoh nggih Gus. Nyuwun pangapunten. Kula niki kalih nyimut rabi pun 8 tahun. Urung duwe anak niku. Lah niku resepe pripun? Niku ajeng kula contoh, ajeng kula contoh. Mbok sak modare Cak Dikin ra bakal iso nyontoh. Soale napa? Cak Dikin kena gula. Lah ciri-cirine wong kena gula niku manuke ra iso ngaceng. Nggih, matur nuwun Gus, engko ngobrol liyane mawon Gus. Kok jangankan nyontoh gawe anake, nyontoh ngacenge wae ra iso kok. Emangnya masalah lo? Iku sida karo gaden iki kok. Lah ngopo? Ah kae iso lajel. Mila khusus sak Dikin, kula pengen duwe anak kaya Mas Dayat, wis gampang. Carane pripun Gus? Sambatan. Kowe kok guyang-guyu ae. Dikandani karo Mas Dayat kok guyang-guyu. Loh Gus Miftah itu ngendikane bener, sarane bener. Jenengan kan karo Mas Dayat kan kaya sedulur to. Sedulur ki endi sing iso, endi sing ana. Ndelalah kok. Mas Dayat kok ndelalah iso napa ngaceng nggih Gus nggih wong nggih. Loh, aku manut Guse. Lah aku manut Guse ngendika ngono kan ya. Njaluk tulung. Wangune Guse nek jenengan ora entuk. Oh, oke. Apa? Aku tak mulih dhewe. Apa wangi? Nah, wis kono ku mulya karo Dayat kono. Usahane iso dicontoh, rezekine ra bakal iso dicontoh. Lah, bahasa quote-nya Gus Miftah napa? Strategi bisa dikopi, rezeki tidak bisa dipaste. Nah. Jadi nyuwun sewu. Tingkat pasrah ini lho sing bedake. Kaya kula kalian jenengan iku lak masalah bedane mung siji. Mungkin soal pasrah mesti pasrah tinimbang jenengan. Sampai bunda niki lak kula ngadepi masalah sing gemes malah bunda kali kula. Mbok dibales ngono lho, Bah. Lah, ngopo ta? Kaya kula diece wong, dibully, dicaci, dimaki, dihina. Mbok pripun ngoten lho, Bah? Ya njuk pripun? Ya wis. Sampai bunda niki takon. Jenengan iki duwe ati mboten ya, Bah? Lah, ngopo? Wong kok ora tau lara ati. Diapusi sapi 20, bunda ngamuk-ngamuk, kula meneng. Sing kurang ajar sing ngapusi niku mau. Wis ngapusi wonge minggat. Duwe masalah, wani nembung utang. Lah, niki bunda wong ora duwe rai lho, lak duwe rai ora mungkin ngapusi sapi. Ewadene ngapusi mergo ora duwe rai. Wis ngapusi sapi 20. Ya ana Pak Heru, mantan wakil wali kota Jogja nih. Jenengan mboten melu kecekel KPK ta? Aman, aman Irmansyah nih. Ini kok wong termasuk kecekel KPK niku lak mergo kurang syukure. Kurang syukure. Anu, Pak Heru ben malam Minggu paing kula aturi mriki nggih. Muga-muga dadi wali kota. Lah, jenengan gelem tak atur manut, insyaallah dadi wali kota. Terus dadi wali kota sing selamat. Lho, apa gunane dadi wali kota tapi ora selamat? Pak Heri. Wis dikir meneng wae, dikir meneng wae. Ngono. Ngerti calon wali kota nyedak-nyedak pengen diamplopi matamu. Ora, aku arep nekokke tenan Pak Heru sing ngendi pihak. Oh, kowe ora ngerti. Urung. Apa nganu nyimut sambatane ra mung Dayat, Pak Heru barang. Aku ngerti kok. Sing klambi coklat. Padha-padha nggih, kula nggih wakil wali kota. Wali kota apa? Blambangan. Sing bedake niku rasa pasrah niku. Cobi jenengan kebayang mboten lah kaya kula niku pasti cuwaci maki. Dionek-onekke wong sebanyak itu, dan itu tidak hanya sekali dua kali. Mungkin maunya orang supaya Miftah itu kena mental, ngoten lho kira-kira. Stres sampai Mas Dayat ini pernah ngirim saya tulisan apa? Wikipedia Gus Miftah dirubah. Gus Miftah orang gila dari Sleman. Tahu ngirim aku ya, Yat ya? Napa kula ngoten niku dadi lara ati belas. Alhamdulillah. Aku luwih seneng diarani rodok edan daripada diarani rodok waras. Malah isan diarani edan pisan malah. Apik kuwi malah. Lak rodok edan berarti waras. Lak rodok waras berarti edan. Soale napa? Wong kaya kula niku rasa benci yo ora duwe. Bunda niku takon kalih kula ngeten. Mbok yo sengit karo sapa ngono lho, Mbak. Sengite bales nyengit. Lah, ngopo to, Bun? Lah, kowe merengut malah tak keloni kok aku. Enak, Bun. Oh. Gue bar mujahadah ya. Nah. Kula saiki wae matamu kowe. Bosok. Sapa ngomong saiki wae? Ayo. Ana, Cak? Yangi ana, Cak? Saiki wae. Sehingga kemudian apa? Dengan cara beragama kita model ngaten iki, itu banyak orang tertarik masuk Islam. Iki yang mau syahadat malam ini siapa? Ini, Dok, ini anak sing syahadat iki. Ini. Cobi, jenengan pirsa, endi ana pengajian ben pengajian ana sing gelem syahadat larang ini dhewe ini. Rena, Dok, Rena, Dok, karo Mbak Nani yang ini. Nyilih mik mik mik. Ah, mungkin sing tanda tangan ning berkas pindah agama Pak Heru. Pak Heru. Namanya siapa, Mbak? Namanya Mbak Uni. Umi siapa? UNI, Uni. Oh, Uni. Iya. Cangkemmu ngopo? Saya aku mau dikirimi KTP karo Mas Aris, tak waca biodatamu dulu. Nama CC. KTP ini nih. Natalia Uni. Tempat tanggal lahir Tapis Baru. Tapis Baru itu mana, Dok? Di Kalimantan Barat, tepatnya di Ngabang, Kabupaten Landak, Kecamatan Ngabang. Kabupaten? Kabupaten Landak. Landak. Kecamatan Ngabang. Iya, di Kalimantan Barat. Kalimantan Barat. Iya. Agama Katolik, status perkawinan, jawab enggak ya? Gue dikin melu-melu gitu. Status perkawinan belum kawin dan mau dikawini. Soalnya rapi toh. Pekerjaan mahasiswa, Dok? Usaha saya sekarang. Oh, sekarang ini kamu ini kok masih mahasiswa? Dulu ya, kuliah di mana? Dulu di Jogja, saya di ini Unrio, Respati. Oh, Unrio. Anu, kampus yang gaweane ngenyak Unrio. Agama sebelumnya Katolik? Iya, saya sebelumnya Katolik. Pertanyaannya kenapa Uni ingin masuk Islam? Mau mempelajari agama Islam. Hidayah itu dari mana datangnya? Ya, diskusi. Apa yang pernah kamu diskusikan sama teman-teman Muslim sehingga kamu tertarik masuk Islam? Sejauh ini saya diskusinya dengan partner saya. Jadi lebih partner atau pacar atau calon suami? Partner, oh, partner. Dulunya partner tapi sekarang calon suami. Oh, calon suami. Iya. Mana calon suaminya mana? Di sana, Pak. Atau mau akad nikah sekalian? Partnernya orang Jawa? Iya, orang Jawa. Orang Jawa. Ner. Mic-nya satu lagi dong. Mic-nya satu lagi. Nah, ini udah. Mas siapa namanya? Indra. Indra. Diskusi apa yang pernah ditanyakan Uni sama Indra? Oh, apa kowe ora mlebu Islam, ora tak rabi ya apa atau apa? Atau memang karena dia pengen niat masuk Islam? Dia memang ada keinginan dari 5 tahun yang lalu. Oh. Cuman saya ketika mau menjelaskan ini itu kan, wah ini yang mau saya jelaskan apa ya? Saya juga bingung gitu. Sing ditakoni padha-padha radonge ya. Salah satu pertanyaan Uni yang menurut kamu dulu susah dijawab apa, Andra? Ya kan ketika kita ngobrol agama itu kok dia ngerasa saya kok lebih tahu agama dia gitu. Jadi ya dulu Mbak Uni taat, Katolik taat, aktif ke gereja. Iya, cukup taat. Maksud tuh ya hari Minggu kita ya ke gereja gitu. Cuman ya makin kesini makin gerejamu pengen... bukan gereja negeri toh? Sabtu Minggu libur? Enggak. Apa masih ingat nggak salah satu pertanyaan tentang Islam yang kamu tanyakan ke Bebeb Indra? Apa? Apa ya waktu itu kita memang sering diskusi sih soal agama apa gitu, karena masih Masih mencari, masih pengen tahu gitu. Karena kan kalau di saya Katolik lebih saya kan ibadah setiap hari Minggu gitu. Jadi kayak lebih tata cara ibadahnya gitu. Nah, Macem-macem tapi ya. Macem-macem kan. Nah, itu terstruktur lah gitu. Nah, tapi di Islam itu kan bermacam ragam. Saya juga punya teman banyak yang Islam juga gitu. Nah, di Kamu gak situ dipaksa sama si Indra tuh? Sejauh ini sih tidak gitu. Makanya bisa bertahan sampai 5 tahun ini gitu. Dari semua tokoh Islam, kiai, ustadz, kenapa cari Gus Miftah? Arahan Indra apa keinginan Uni? Ada komunikasi arahan juga, tapi Kenapa enggak? Mencari tahu Kenapa? Juga gitu. Kenapa kok yang dicari Gus Miftah, kenapa? Sebenarnya karena kemarin itu kita nggak tahu mau kemana untuk nyari orang yang bisa mengarahkan gitu. Jadi ya saya nyoba aja menghubungi gitu. Oh. Ya. Kalau Uni sebelumnya sudah tahu Gus Miftah? Sudah. Dari mana? Dari podcastnya Deddy Corbuzier. Oh, dari podcastnya si Botak. Iya. Si Botak. Kamu pernah nonton apa soal podcast, konten apa apa? Pas LGBT? Atau pas saya dulu pernah bikin konten podcast di rumahnya Dedi waktu itu, konten YouTube, belum belum podcast, masih YouTube. Enaknya makan di rumah orang kafir. Karena waktu Deddy Corbuzier belum Islam. Saya makan disuguh, begitu mau makan saya berdoa Allahumma barik lana. Dia tanya, "Itu apaan?" Doa mau makan cara Islam. Karena waktu dia belum Islam. Terus saya bilang, "Boleh nggak saya berdoa di rumahnya orang kafir?" "Ya boleh dong," dia bilang. Rame nanti. Jadi pernah nonton podcast ya? Pernah. Oke. Ini nggak ada paksaan? Tidak ada. Siap untuk masuk Islam? Siap. Ikhlas? Ikhlas. Karena Allah, bukan karena Indra ya? Betul, karena Allah, bukan Sorry karena Indra, kamu diduakan. Ya, semuanya disaksikan. Ini alhamdulillah Pak Heru, kita itu setiap pengajian mesti ada. Saya itu baru turun dari pesawat dari Mekah, dari Jeddah. Mau pulang ke Jogja, naik kereta. Diparani sama asisten pribadinya Hotman Paris Hutapea. Ya minta disahadat ya tak sahadat ya. Sahadat. Terus kemudian kemarin Mbak Nania, Bismillahirrahmanirrahim, kamu tirukan saya, Nduk. Mic-nya dideketin. Coba yang lain disaksikan. Asyhadu Asyhadu an an la ilaha. La ilaha. Ulangi. Asyhadu Asyhadu an an la ilaha. La ilaha. Ha. La ilaha. La ilaha. Illallah. Illallah. Wa asyhadu. Wa asyhadu. Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Rasulullah. Rasulullah. Saya bersaksi. Saya bersaksi. Dengan sebenar-benarnya. Dengan sebenar-benarnya. Bahwa tidak ada Tuhan. Bahwa tidak ada Tuhan. Kecuali Allah. Kecuali Allah. Dan saya bersaksi. Dan saya bersaksi. Dengan sebenar-benarnya. Dengan sebenar-benarnya. Bahwa Nabi Muhammad. Bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Utusan Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini dokumennya buat sini. Wah, jadi jamaah akad paling niku. Pahalane gede ora mergo ngaji, tapi mergo nyekseni tiyang mlebet Islam. Nggih napa mboten? Dadi lek jenengan ora istiqomah kebangetan. Allah. Sini. Ngapa? Saksinya Mas Dayat sama Pak Heru aja nya. Alhamdulillah. Nah, bar niki kula ajeng ngobrol kali Mbak Nania. Ngomong ngerawuh kalau ibu ini. Ini ya, selamat ya, Dok ya. Qurannya jangan di bawah, Qurannya jangan di bawah. Qurannya jangan di bawah. Nah. Nih, salim bunda nih. Kowe rabi kapan, Dra? Apa saiki? Tak sik mau, ya kan. Mas kawinnya sing bayari aku ora apa-apa wis saya. Mau diakadkan malam ini? Sah. Nggak apa-apa. Bapakmu agamanya apa? Oh, berarti boleh wali hakim. Bisa wali hakim. Boleh wali. Kamu pasrah, minta sama saya menjadi wali hakim, kamu saya nikahkan. Nggak apa-apa. Halal. Nanti tinggal diurus di KUA. Ya. Mas kawinnya Quran sama uang ya. Tak kasih uang. Ayo mas kawin. Aku minta namanya si Indra. Gitu ya. Nah, mau bro. 2 juta, 2 juta. Juta tambah. Namanya kamu di sini, di sini. Bibar niki kula nggih, Gus. Napane? Nah, kula bibar niki kula. Rupam. Nikah ulang. Ah, alhamdulillah. Bejamu. Sing ngene nunggu nulis Cak Tikin nyanyi dhisik. Ayo, oke. Ora usah Cak Tikin, Nania wae, Nania. Kowe nyanyi, Nduk, nyanyi apa, Nduk? Tikin meneng kowe. Iya. Nania. Iki yo nyanyi terserah, Nduk. Nyanyi apa terserah, Nduk. Iki resepsi ning pondok, nah nikah, oh, sing hibur artis lah. Ah, namanya RC Indra. Kamu juga sekalian, binnya. Bengi iki Mbak Nania ngadeg, Anggota tepuk tangan tuh Mbak Nania. Daripada kowe pacaran dosa, goncengan dosa. Halalkan atau tinggalkan. Lah kamu juga dong, si Natalia Uni binti siapa? Mimpi apa Idrai? Pak Heru rada mriki disaksi nih karo Pak Heri. Indra Subejo. RC Indra Samahita bin almarhum Margagasa. Omar Goyoso. RC Indra Somohita apa Samahita? Samahita bin almarhum Margoyoso. Natalia Uni binti Arjuna. Oh, Ajung. Kamu rada mambu-mambu Cina gitu ya? Oh, emang Cina? Oh. Kok lah Cina ngerti ya matamu ya? Insyaallah. Ayo, siapa rondo sing ngantri dirabeke kene sekalian. Wes ayo. Ayo, Mbah. Gozer khotbah nikah malah musikan. Ya Allah. Cepai kamar. Ya ora usah kamar ning panggungnya tonton bareng-bareng. Live streaming matamu, live streaming malam pertama nih. Anak-anak baik. Nanti mas kawinnya Al-Quran dan uang 2 juta rupiah. Dibayar tunai. Saya terima nikahnya Natalia Uni binti Ajung dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Ya. Paham? Kira tak ini. Sah sah sah. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin afdalul khalqi wal wara wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman katsira. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'lamu anna nikaha sunnatun min sunani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amma wallahi inni la asyakum lillah wa atqakum lahu, lakin asumu wa afdiru wa usalli wa arqudu wa atazawwajun nisa, faman rabi'a an sunnati falaysa minni. Wa qala aidan, ya ma'syara sabab man istata'a minkumul bah falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija'. Wa qala aidan, khairun nisa'i imra'atun idza nadarta ilayha sarratka wa in marda adha'atka wa idza khibta anha khawatka fi nafsika wa maliha. Wa qala Allah ta'ala, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwat tawwabur rahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lil walidayya wa limasyayikh wa lisairil muslimina wastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. Istighfar. Pegang bareng-bareng. Pegang mic-nya. Pegang mic-nya, kamu istighfar. Ya, istighfar sareng-sareng. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Agak maju sini. Maju sini. Iki mejane tak kira naik bener. Bismillahirrahmanirrahim. Selesai nggih. Uzau juga. Yang tangannya. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara RC Indra Samahita bin almarhum Margoyoso, saudara saya nikahkan dengan seorang wanita yang meminta saya menjadi wali hakim baginya, Natalia Uni binti Ajung, dengan mas kawin Al-Quran Dan uang 2 juta rupiah dibayar tunai. Saya terima nikahnya Natalia Uni binti Ajung dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif bainahuma ya Allah kama ta'alafta baina Adam wa Hawa. Wa alif bainahuma ya Allah kama ta'alafta baina Muhammad wa Khadijah al-Kubra. Wa alif bainahuma ya Allah kama ta'alafta baina Ali wa Siti Fatimah az-Zahra. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Barakati sirril Fatihah. Mas kawinnya kamu kasih ke istri kamu, Quran sama uang. Ingat itu uangku. Sama Qurannya, sama Quran, sama Quran, sama Quran. Nah. Salim, Mbak Uni sungkem sama suaminya. Nah, cium tangan dong, cium tangan. Iya. Ayang bebek, alhamdulillah. Matane ciam-cium ciam-cium. Ayo apa wae. Ya Allah, bahagia sekali malam hari ini. Matur nuwun Pak Heru, Pak Dayat. Sallu ala Nabi Muhammad. Catiken duwe lagu sing romantis ora, Cak? Nggih nyanyi cah loro iki, Cak. Cinta sehidup semati apa-apa kuwi? Apa kae lagumu Cinta Tak Terpisahkan? Oke, saya. Tekku iki aja nggo dolanan. Mergo tekku sagede kentongan. Iki ngapa meneh rene? Njaluk dirabeke. Lho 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 lho. Iki tenan. Bisa ya. Kaya wong semayanan wae. Sik tak takoni dhisik kok moro-moro njaluk dirabeke iki sapa? Sik mik mik mik. Sik mik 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 mik. Coba tak tanya kamu siapa? Kok moro-moro maju njaluk dirabe? Ya Allah, ya Allah. Sih, gak apa-apa, gak apa-apa. Sebentar, tak tanya dulu, tak verifikasi dulu. Namanya siapa? Rosikin, Pak. Hah? Rosikin. Rosikin dari mana? Dari Pak Anu, Pati. Hah? Pati. Oh, dari Pati. Ini kamu berangkat dari Pati atau udah di Jogja? Kemarin pengen ketemu Abah tapi Abah mboten wonten. Niate pengen ya, tapi kamu udah Islam? Ampun. Lah itu kok sekolahnya masih Universitas Kristen? Dikasih orang, Bah. Oh, dikasih orang. Kamu statusnya apa? Statusnya dereng gadah bojo. Urung di bojo. Umurmu piro? 23. Kok moro-moro pengen rabi iki semua rencanake apa dumadaan? Apa ujug-ujug? Ajeng pas. Apa moro-moro ngaceng ngono piye iki mau? Lah kowe arep rabi karo sapa? Kuwi sapa? Kuwi sapa? Iki tanggane kula. Oh, tanggane kula. Kuwi agamane apa? Nduk agamamu apa? Islam. Kuwi duwe bapak? Umpun meninggal. Lah paman walimu sapa walimu? Iki beda kasusmu karo kasusnya Mbak Uni. Lah Mbak Uni iki karena bapaknya jelas non Islam. Jelas statusnya. Artinya kalau kamu pengen tak nikahkan minimal walimu sing berhak ngerabekke awakmu. Saiki telepon Abah, "Bah, tulung bocah kula niku mangrabekke." Ora mangrabi lho ya, mangrabekke. Beda lho ya. Mangrabekke. Lah aku cek wali ora, Nduk? Meninggal bapak. Lah nduk dulur-dulur duwe apa ora? Dulur lanang kuwi ndek kakang? Mboten. Duwe adik? Mbak Yu. Mbak Yu. Mbak Yu. Ndek Pakde? Sangko bapak? Pakde. Kabeh mau matek-matekke iki pilih iki. Semuanya cewek. Kamu nggak punya bapak? Udah meninggal? Umurmu berapa? 22. Oh 22, kamu 23. Udah lama pacaran? Gak mau gondol, ku kawin lari, aku seneni wong tuamu aku. Sik, wis sementara tak pending dhisik, engko lek jelas baru tak rabekke ning pendopo kono ora apa-apa ya. Nggih, engko lek tak rabekke moro-moro masalah aku. Nambahi masalah aku kowe. Lah aku mung kelangan duit ora apa-apa. Nggih kei mas kawin awakmu ora apa-apa. Ngene, engko tak verifikasi dhisik ya. Nah, namanya Mas siapa? Rosikin. Rosikin, mbaknya mbak siapa? Lihom 1. Lihom 1. Lihom 1. Lihom 1 utfi biha. Dawa banget jenenge. Harol apa? Lah kowe penak banget kowe, ha to. Asate ku lak pengen kabeh dadian kae lho. Ayo Andri ngeces kaya ngono. Sesana meneh iki. Wis biro jodoh iki Pak Heru iki. Bunda siap-siap rukuh yang banyak pun dia mas kawin pun. Nanti Mbak Nania dikasih rukuh sama Mbak Uni itu. Ya segini, kowe tak pending dhisik ya, engko tak cek dhisik, engko lek wis bener baru tak rapekke. Tenangno pikirmu. Info. Info matamu melu-melu. Wis kebelet. Sik tak takon. Kowe ngopo ujug-ujug pengen rabi iki? Baru spontan kanan delok Mas Indra nikah atau wis mau rencanake? Ayo. Nggih pun rencana. Wis rencana. Tapi mboten gadah. Ora duwe duit, ora duwe duit. Pekerjaanmu apa? Serabutan. Oh, serabutan. Berarti PNS. Nggih. Lah pegawai negeri serabutan. Ngono. Bentar. Lah sebar rabi arep nganggo ning ndi? Kerja bareng, Gus. Oh, kerja bareng. Lah iya ora kerja bareng ora meteng. Lho, wadine meteng lak mergo kerja bareng ta, Bun? Bunda, kerja bareng yuk. Sik meteng ku lara, sik. Iki kok ceritaku bengi iki kok apik men to ya. Lah kok piye kula bar cerita babakan pondok, babakan ngaji, ngislamke wong, ngrabeke wong, ketekan Mbak Nania Yusuf, ketekan Mas Dayat anak hilang. Saiki ana sing njaluk dirabeke iki lho ya. Berkah aku teko. Heeh. Iki berkah awakmu mergo seneng rabi ya. Ora ya dia ora. Iki ketake ketularan dikin niki. Ketularan kula kan jenenge kan Rojikin, dadine. Oh, Rojikin ketularan Cak Dikin iki lho. Oh, oke, Kin. Ya. Nek kepengin do ngerti ya kuwi adikku. Lah adi aku ora apa-apa, Mut. Lah anak barep saka bojo pertama lak modar kowe, Mut. Ayo, Mut. Wis ngene si Mas Rojikin di pending dulu ya. Tak. Neng ora mergo bojo pacarmu meteng to? Tak ajar lho kowe. Lho lah mempermudah orang nikah niku kula seneng-seneng mawon. Tapi jangan sampai gara-gara saya mempermudah malah justru membawa masalah. Kan Gus Miftah punya prinsip, Gus Miftah menyelesaikan masalah tanpa makalah. Rampung masalahmu, tapi ya kudu nganggo cara ya. Sing sabar dhisik ya, Nduk ya. Kok kowe nafsu banget Rojikin rupa kaya ngene ngopo? Allah ya Allah. Aku langsung kelingan lagu Kimcil Kepolon gitu. Pancene kowe asu. Oh pabu to asu. Ya wis pengen dhisik. Ya, kena nunggu dhisik ora apa-apa. Ya li ya, engko lak wis aku abah wis duwe wangsit tak rapekke ya. Ana meneh rondo sapa meneh iki? Ya wis kena nunggu dhisik ya. Nuwun. Ya sangone 100.000 dhisik ya, sangone ya 100.000 ya. Iki ken ngoken. Ya. Ya. Wah dikake langsung dikake piye? Langsung dikake sing wedok gitu lah. Mas diparingi piro iki mau? 100. Ya wis. Cukup. Kene tak nggih gaglak dhewe. Ora aji dengan sejuta rasa. Sumpah mumet ndasku yakin. Kok iso ya? Lho aku ki ben sasi ngragati rabi wong aku ora apa-apa lho. Santriku siji. Pak aku lho pengen rabi, nyoh. Kan aku wonge nyah-nyoh. Ora apa-apa. Lho, kowe pengen tarabike santai wae. Kayak rondo-rondo tuwa kayak. Ana aku ndek bujang siji ning pondok wis wayah rabi. Jenenge Kelik. Kelik. Ya lumayan lho. Kuwi mangane sak baskom iso entek dhewe ta. Ya Allah. Nggih pun alhamdulillahirabbil alamin kula seneng dalu menika. Sing penting niku wae nggih. Sing kula suwun. Jenengan derek dzikrul ghafilin ditambahi. Ditambahi rasa pasrahe marang Gusti Allah. Ora kena sambat. Nggih. Ora kena berkeluh kesah. Pokoke kula pengen nata jamaah niki alon-alon. Piye carane awake dhewe niki ngumpul kanthi wadah malam Ahad Pahing niki. Tambah nilai manfaate. Sapa ngerti jenengan duwe masalah abah iso ngrampungke. Sapa ngerti kelawan donga bareng-bareng dikabul hajate, dikabul dongane. Jenengan ikhlas nderek malam Ahad Pahing diangkat derajate. Duwe masalah ketemu solusine. Jadi niki fungsine silaturahmi niku. Fungsine silaturahmi. Mila nggih, nyuwun sewu dan semuanya tidak bisa diukur dengan uang. Ora kudu duit. Ora kudu duit. Kula beberapa kali nggih nyuwun sewu, tidak semuanya harus diukur dengan uang. Kula niku wingi umroh punya satu bahasa nggih. Mungkin niki kula iso contohke teng Mas Dayat, ning Pak Bram, Pak Heru, Mas Wahyu, Cak Dikin. Ana bahasa Inggris unine ngene, Cak. Enough is enough. Nania paham ya? Kalau Nania pasti paham lah. Coba menurut Mbak Nania enough is enough ya apa? Men iki mikir. Mbak Nania, iki kan jenengan artis. Pasti pernah mengalami masa yang menyenangkan, suka, duka, seneng sak pol-pol. Nduk, enough is enough pemahamanmu apa? Cukup ya cukup. Maksudnya apa kuwi? Ketika kita menyatakan cukup, itu berarti cukup. Ya. Jadi lebih bersyukur aja. Tapi kalau mbok kae kaya ngopo tapi kok ora rumangsa cukup ora bakal cukup. Ya. Kula ngomong kali bojo kula. Bun, awake dhewe iki saiki sing dioyak apa to? Mung siji to. Lak mung mikir wetenge dhewe mangan ngombe. Wis to, abah ning omahe cukup. Umpama sakniki golek lebih, itu bukan lagi untuk mikir kita. Piye carane iso mikir wong liya. Delala kula wingi ngaji teng Lampung ana tiyang menehi kula tanah sak hektar. Gus, kula pasrahke jenengan damel pondok teng Lampung. Nggih. Kula ngaji teng Palangkaraya. Wingi mun peletakan batu pertama pondok pesantren Ora Aji Palangkaraya. Kula diwenehi tanah pinten, Bu? 50 hektar. Gus Miftah jenengan gawe pondok teng mriki. Sing 10 hektar kula gawe pondok, sing 40 hektar kula gawe bercocok tanam supaya bisa menghidupi santri-santri di sana. Dadilah awake dhewe wis pasrahe luweh, Allah nggih menehi luweh. Lah, kenapa kita selama ini nggak pernah dikasih lebih oleh Allah? Mergo pasrahe kurang, Nduk. Bu, mangrungokke tenanan. Kula ketemu kali Gubernur Kalimantan Timur. Gus Miftah pengen nggak pengen pesantren di ibu kota negara baru. Lah tuku tanah nggih larang Pak Gubernur. Kalau Gus Miftah ngersake bikin pondok di ibu kota Nusantara, saya kasih tanah. Gus Miftah mau berapa hektar? Teng ibu kota negara baru. Kula dereng nate kenal sak derenge. Mung kebetulan kula kondang, wong niki ngerti kula gubernur. Nah, Ke depan niku kula pengen akan saya rumuskan piye carane pengajiane awake dhewe iki ora mung ketemu tok sebulan pisan rono enggak manfaatnya tetep ono. Lebih dari hanya sekedar pengajian. Umpamane nanti kaya kula Mas Dayat dan teman-teman Pak Heru bisa bimbing, oh ana kanca usahane UMKM, kita bisa bantu apa? Dan bantu itu tidak mesti modal, tidak mesti uang, tapi banyak ngarahke. Gus Miftah relasine kathah, koncone menteri kathah umpamane. Sehingga nyuwun sewu, target kita menjadi fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah itu tercapai. Donyane apik, akhirate apik. Iso umpamane transaksi ketemu ning pengajian, aku kini Wonosobo duwe sayur. Wuh, ketemu wong Yogyo, iso ora sayurku didol ning Yogyo. Saged ta ngoten niku? Saged. Ora kok ana wong rabi moro-moro pengen rabi. Nih. Lah kula dhewe itu sudah mulai berpikir ke arah sana. Mila kula kudu dikancani kali kanca-kanca niki. Aku pengen Mbak Nania nyanyi salah gumune lah suarane apik. Ayo Mbak Nania. Purun nggih Mbak Nania iki meneh nggih. Syukur kula Mbak Nania sangang 12 tahun bisa kembali ke pelukan Islam. Niki kali ibuke niki. Niki mergo dongane ibuke niki sing ampuh niki. Bu nyuwun sewu. Biar jadi contoh yang lain, miknya dikasih ibu. Selama Mbak Nania keluar dari Islam, ibu ndongone nopo kok anti anake iso balik teng Islam melih? Semua saya serahkan ke Allah. Biar dia misalnya anak orang hidup kan anu binaris, biar diselesaikan. Saya yakin banget. Perasaan ibu ketika tahu dulu Mbak Nania murtad pertama kali nopo, Bu? Rasane pripun? Sakit. Tapi cuma dengan doa dan diam. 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 Ngamuk nesu mboten kali Nania, Mbak? Mboten. Karena Nania waktu keluar-keluar saya anggap anak ini belajar ngomong. Ketika dia keluar-keluar di media, anggap latihan ngomong. Latihan ngomong. Kudune jenengan nganu pakani gedang men ngomongnya tuamba. Dalem mandelaken. Dalem mandelaken dodok ingkang atas. Jenengan ora usah dodok Nania tapi dodok karo sing nyekel atine Nania. Sampun. Ini kaya kute Gus Miftah kalau sing jomblo-jomblo. Bila kamu rindu dengannya, jangan sebut namanya, tetapi sebutlah nama Allah yang menggenggam hatinya. Dan ternyata benar, sing genggam hatine Nania lah Allah, Bu. Nggih. Jarang dipun terus guru mursyid ya ngaten, dodoken sing kagungan Nia. Soale hidayah niku sangka Gusti Allah. Tapi ujian terbesar ibu nopo ketika Nania murtad? Wah, nggih mboten kanten-kantenan, Gus. Tapi cuma dalam yakin ngaten, pasti kembali. Kula iki setahun yang lalu ketemu Nania teng Jakarta pas acara konco, kula ngomong. Sing gawe acara ini Bang Imam. Bocah iki balik teng Islam. Bang Imam takon kali kula. Iya. Kok Gus Miftah yakin wong cah iku taat banget kok. Wis percaya aku. Iya. Sebentar lagi anak ini akan kembali ke Islam. Iya. Itu terjadi bulan Ramadan 2021, seminggu setelah saya ceramah di gereja, kula ketemu Nania. Iya. Jadi seminggu setelah saya ceramah di gereja viral, saya ketemu Nania, kula ketemu kali kanca-kancane Nania, termasuk Bang Imam. Saya bilang, dalam waktu dekat anak ini kembali ke Islam. Kanca-kanca ngomong, alah Gus Miftah sok tahu, deloken. Dan ternyata Allah menjawab optimisme saya. Tahu-tahu DM saya, "Bah, boleh nggak saya minta nomor HP?" Kenapa? Saya ingin kembali ke pelukan Islam. Alhamdulillah. Insya Allah sesuk bar haji, lah Allah ridho, Allah ngersake. Ada satu artis lagi yang sudah minta dibimbing sama Gus Miftah untuk masuk Islam. Wingi kula ketemu pas sawalan kali kanca-kanca artis, Gus doakan ya, saya OTW masuk Islam. OTW. Ya. Oke, tunggu wae ini lho. Kuwi ya OTW rasa aja takon wae ini lho. Oke, aja wewet. Niku udah OTW. OTW. Lah kula wingi banyak ditanya, bagaimana dengan Aska Corbuzier anaknya Mas Deddy Corbuzier? Delok wae. OTW. Oke, delok wae. OTW. Kalau kemudian Allah sudah berkehendak, Masya Allah. Makanya apa? Ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Abah hanya bisa mendoakan Nania mudah-mudahan istiqomah kamu ini. Ya, satu lagu terakhir dari Nania. Tepuk tangan tuh Mbak Nania. Nah. Ya, malah belai sapi sisan nggih. Nggih. Insyaallah tetap istiqomah. Hasbi Rabbi ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi khairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah yang Maha Rahman, yang Maha Rahim. Sujud syukur kami kepadamu ya Allah, atas semua anugerahmu, atas semua karuniamu, atas semua rizkimu, atas semua kenikmatanmu, atas semua rasa cintamu, dan atas semua kasih sayangmu kepada kami hamba-hambamu ini ya Allah. Ya Allah ya Rabb, hamba-hamba ini hamba yang penuh dengan dosa, hamba yang penuh dengan kemaksiatan, hamba yang penuh dengan kekhilafan, hamba yang penuh dengan kesalahan. Tapi ya Allah, semua kesalahan kami, semua kekhilafan kami, semua kemaksiatan kami, semua dosa-dosa kami sama sekali tidak mengurangi rasa cintamu kepada kami ya Allah. Sama sekali tidak pernah mengurangi rahman rahimmu kepada kami. Sama sekali tidak mengurangi rasa kasihmu dan sayangmu kepada kami ya Allah. Untuk itu ya Allah, jadikanlah kami hamba-hambamu yang tahu diri ya Allah, tahu berterima kasih dan tahu bersyukur ya Allah. Perkenankan malam hari ini ya Allah, kami hamba-hambamu menengadahkan kedua tangan kami, mengkhusyukkan hati dan pikiran kami untuk memohon ampunanmu ya Allah. Ampuni kami ya Allah, ampuni dosa kami ya Allah, ampuni kesalahan kami ya Allah, ampuni kemaksiatan kami ya Allah, ampuni kekhilafan kami ya Allah, ampuni semua perbuatan hina kami ya Allah. Ampuni pula dosa kedua orang tua kami ya Allah. Sayangilah mereka sebagaimana mereka menyayangi kami ya Allah. Kasihilah mereka sebagaimana mereka mengasihi kami ya Allah. Ya Allah ya Rabb, siapapun malam hari ini yang hadir ya Allah di majelis yang mulia ini ya Allah, kami mohon kepadamu ya Allah, siapapun yang hadir dengan segala macam masalahnya ya Allah, kami mohon kepadamu ya Allah, berikan jalan keluar dari masalah yang kami hadapi. Siapapun yang hadir di antara kami dengan segala problematikanya ya Allah, berikanlah kami solusi dari problem yang kami hadapi. Ya Allah ya Rabb, siapapun yang hadir dengan segala hajat dan doa-doanya ya Allah di majelis yang mulia ini ya Allah, kami mohon kepadamu ya Allah, kabulkanlah hajat kami ya Allah, kabulkanlah doa kami ya Allah, kabulkanlah permintaan kami ya Allah, kabulkanlah cita-cita kami ya Allah. Ya Allah ya Rabb, siapapun yang hadir dalam keadaan bersedih, Engkau bahagiakan ya Allah. Siapapun yang hadir ya Allah dengan problematika keluarganya ya Allah, Kami mohon kepadamu ya Allah, jadikan keluarga kami sakinah ya Allah. Jadikan keluarga kami sakinah ya Allah. Siapapun yang hadir, Engkau uji kami dengan anak-anaknya ya Allah. Jadikan anak-anak kami dzurriatan thayyibah. Jadikanlah anak-anak kami soleh solehah ya Allah. Siapapun yang hadir ya Allah, Engkau uji kami dengan ekonomi dan ma'isyah ya Allah ya Rabb. Baikkanlah ekonomi dan ma'isyah kami ya Allah. Siapapun yang hadir ya Allah, Engkau uji kami dengan sakit ya Allah. Siapapun yang hadir ya Allah, Engkau angkat semua penyakit kami ya Allah. Engkau angkat semua penyakit kami ya Allah. Engkau angkat semua penyakit kami ya Allah. Kembalikan kami ke dalam keadaan sehat ya Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rabb, malam hari ini ya Allah, kami menyaksikan saudara-saudara kami yang mendapatkan hidayahmu ya Allah, yang menjemput hidayahmu ya Allah, dan bahkan kembali kepada Engkau ya Allah. Kami mohon kepadamu ya Allah, tetapkanlah iman dan Islam kami ya Allah. Tetapkanlah iman dan Islam kami ya Allah. Tetapkanlah iman dan Islam kami ya Allah. Jadikan kami orang-orang yang senantiasa istiqomah ya Allah. Dan janganlah ya Allah sekali-kali Engkau matikan kami kecuali dalam keadaan Islam ya Allah. Jangan sekali-kali Engkau matikan kami kecuali dalam keadaan iman ya Allah. Jangan sekali-kali Engkau matikan kami kecuali dengan kalimat terakhir yang keluar dari mulut kami, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan jadikan akhir hidup kami ya Allah derajat husnal khatimah. Matikan kami dalam keadaan husnal khatimah. Matikan kami dalam keadaan husnal khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nderekaken sugeng kondur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.